Ton saka Purwodadi Grobogan. Sugeng dalu Rama. Sehat Mas. Berkah pangestu panjenengan mangke kawilujengan. Alhamdulillah. Sengaja kula goleki dagelan gareng yang termuda karena ini yang punya hajat adalah Karang Taruna. Oh ngaten. Nggih. Oh berarti benten kalih welingi Karang Taruna wau. Pripun? Nek Karang Taruna wau ngendika sengaja malam ini goleki dalang gareng sing gelem dibayar sak-sake. ora. Jangan rembukan niku nggih. Piyai mriki niku anek lembungan tuna sak tak badi sanak Mas. Leres. Mungkin panjenengan wonten Karang Dawa, Karang Jawa nembe pisan iki nggih ta? Pangestu panjenengan nembe pisan menika. Lah tak kenalke nyang masyarakat piye kene iki demen nyang wayang, demen nanggap gareng. Alhamdulillah mugi-mugi bakda menika saged sambung silaturahmi langgeng selawase. Lah nggih. Amin. Nggih. Mergo kula nate diweling simbah le. Nek wong nyambut gawe aja gur petungan perkara dhuwit utawa bayaran. Betul. Petung ana paseduluran, pamriye sedulur sing langgeng selawase kuwi sapa sing ngokehke sedulur dijembarke rezekine didawake umure. Tak ngaten to, Mo? Nggih, leres. Mbak Elisa selamat malam. Selamat malam, ngaturaken sugeng dalu, biung cangi. Setelah sekian purnama tidak bertemu, pendak panjenengan tak HP mesti mboten saged mboten ya Allah, ini kok bisa bertemu bersua dengan kita Bagong Group. Terima kasih Mbak Elisa. Nggih kula pun kapang sanget. Damu mboten nderekaken panjenengan Pak PG. Nggih. Nggih, mugi-mugi tansah binaringan kesehatan wilujeng kalis sambil sakale sekek sampai kolo. Amin. Apa? Jenengan mboten paham titikane Mbak Elisa kok. Pripun ta? Nek kepengin ngejob Mbak Elisa kok enggal-enggal saged niku Carane pripun? Gampil. Pripun? Jenengan ngendika mengke kalih Mas Gareng jajak mesti langsung budal. Niku Kuncine niku. Oh, sancem istrine saneng ta? Wong meneng-meneng mriku iki duwe rasa kalih kula. Deh, rasa apa nih? Rasa arep nagih utang. Lah nggih, sapa dulu Mbak Alisa warga Karangjoho. Sing ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu sedaya warga Karangjo ingkang Karangjo. Joho. Nggih. Karangjo. Sugeng dalu wilujeng dalu warga Karangjoho. Sing cetha to, Sing cetha. Sugeng dalu. Sugeng. Nah. Sugeng dalu. Wilujeng. Nah. Ora wilujeng. Ora wilujeng ning wilujeng. Romo menika dalam proses taraf belajar gandeng Mbak Elisa niku ora mboten piyai Jawa to, ampun diblasukke kok wilujeng. Sajane iki penak sugeng apa wilujenge sih? Yang bener itu apa sugeng apa sing bener menika miturut para sepuh ngendikan menawi ingkang leres menika wilujeng, Mbak. Oh, leres. Wilujeng dalu. Oh, wilujeng. Nggih, wilujeng dalu, wilujeng rawuh, wilujeng tindak. Oh, wilujeng. Kalau sugeng itu kurang ya? Kurang. Oh, bagusnya itu untuk yang sepantaran atau untuk apa cowok cewek gitu beda gitu. Ya luwih halus wilujeng, Mbak. Nek sugeng menika tembung kaprah. Sugeng niku urip, sugeng dalu ati urip bengi rak ya ora pas. Nek wilujeng ki ngaturake kawilujengan. Oh, sugeng itu urip. Oh, berarti nggih enten pase to, Mo? Pripun? Oh, pami sugeng dalu berarti bengi-bengi urip kan ya enten pase. Iku tak kate entuk nek ngene. Lah nggih. Mugi-mugi sedaya warga Karangjoho ya. Nggih. Oke, aku tuh bingung di sini dulu. Ini masuk Karangdowo juga atau ya, masuk Karangdowo Kabupaten Klaten, betul. Oh, ikut Karangdowo juga nggih. Mugi-mugi sedaya pinaringan wilujeng. Sugeng ya, urip kan sugeng ya. Urip. Iya, pinaringan sugeng sing dawa, sugeng dawa. Sugeng dawa. Loh kan urip yang panjang maksudnya. Panjang yuswa, sugeng dawa. Oh iya bener ora bener. Oh iya bener. Gagas aku kok gak rono to mau. Pinaringan rejeki ingkang lumintu. Amin. Menapa kemawon pedamelanipun ingkang tetanen nggih pinaringan tetuwuhan ingkang sahe. Amin. Pedogong pinaringan. Apa kuwi? Apa? Kata-katamu ki aja marahi wong mumet. Pedogong iki apa? Itu loh yang jualan-jualan itu. Pedagang kok pedogong. Penjual itu apa bahasa Jawanya ya?
penjual ki basa Jawane sing dodolan bakulan. Oh, bakul, betul. Bakul. Engkang bakul-bakul. Nggih. Pinaringan apa ya bati engkang kathah. Nggih, sing kagungan pedamelan dados PNS menapa kemawon dados buruh menapa kemawon dados karyawan. Oh. Aduh, karyawan kok karyawan. Apa ya kalau kerja di kantor itu loh jadi ngene lho apa nek ya? dadi bahasa sing wis pancen nganggo A ya ben A wae aja dipindah O. Nek ya. karyawan ya karyawan, pedagang ya pedagang, ora nek pedagong karyawan iki ora ono. Tetep ya. Tetep ya pedagang ya. Kaya nek jeneng misal Bambang ya ora Ora usah bombong, Oh, ya. Bambang. Oh iya ya. Ya itu pokoknya semua karyawan PNS apapun itu diberikan kelancaran kesehatan dalam Amin. melaksanakan tugas. Nah, Iso iki malah. paringi munggah pangkat syukur-syukur Nggih. bangke. Amin amin ya Amin. rabbal alamin. Nggih. Luar Terus, biasa nggih. apa Mo. nih ya sing didungake? Dokter-dokter, perawat niku. Rumah sakit diparingi apa Mas? Iya ayo nek ndengakno dokter piye? Diparingi kesehatan untuk tenaga kesehatan. Tenaga nakes-nakes itu diparingi sehat. Sehat. Ya, terus diberikan apa ya hati yang luas, ikhlas Ya, dalam betul. menjalankan tugas. Menjalankan tugas. Sing jenenge nakes, polisi kuwi abot lho sangkane. Betul. Lah kok iso Iya abot? karena mereka harus 24 jam siap siaga di telepon iki ono sing darurat iki, darurat iki. Ja- Kudu mangkat. Kuwi mau tunggale karyawan, nek darurat ya utuh darurat, ora nek darurat. Ya, ngono lho. Nggih, Kuwi. Mbak Elisa. Ya. Panjenengan tindak mriki yang memprakarsai panjenengan sinten, Mbak? Wajib matur nuwun niku. Ya, sinten nggih? Lho, ora ngerti. Boten ngerto. Lah kok urusane piye nek ora ngerti sampean? Alah urusan keri, sing penting niku serawung. Saged budal, saged tambah pas sederekan, tambah ya sederek-sederek sing akeh. Elok tenan cah iki. Kandhane kok. Prinsipe apik niki mo. Jen. Weh orang Aku gagas. bayaran ra bayaran tekono gambarku budal. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Oleh tenan iki hayo. Tenan. Kena tau gemi apa ora lho iki. Ayo. Iya, aku Ya kuwi urusane manajemen. Ya, Nek keri, Mbak lah. Elisa ki wis sing penting nyambut gawe lho. ya sing jelas Mas, aku lewat Mas Tri Susilo itu njawab kula. Oh, Ya, ngaten. nggih. Pak Susilo. Ya bilang kalau tanggal sekian Mbak gitu. Ya oke beres. Langsung Mas. tak bunder seser nganti bolong dol. Alhamdulillah. Jenengan sing jawab, Pak. Tri Susilo. Heeh. Kowe sapa? Loh, Mas Gareng iki gawan kotak. Oh gawan Loh, kota. Mas Gareng iki gawan kotak. Lah kok sakit gawan kotak? Di mana ada cangik di situ ada garing jajak. Oke, tak ugemi dawuh pangan kok panjenengan lho, Mo. Tuh, dat. Nganti enjing-enjing panjenengan nyangik kok mboten enten kula. Tenan wis ta. Jangan mengkhawatirkan. Ak susul, Mo. Iya. Lah wong tenan kok iki piyayi ya multi talent kabeh kok dadi kabeh iki ana peremajaan ora beda kepemudaan sing eneng Karangjawa iki wajib dadi contoh Mbak Elisa. Nggih. Semangatnya luar biasa. Nggih. Ya toh? Dedikasi motivasi untuk membangun desane wah wajib dicontoh. Seragame ya elok. Sing Lelok. kur mau seragame padha kabeh. Sing Nggih. beda mung siji nganggo ireng mau sapa mau. Ya. Ketua tim niku. Urung dadi ya, urung dadi. Dirijene biasanya. Sugeng dalu kang terus dhewe para pamirsa ya nak. Ya. Bapak Ibu Dewan, Nggih, Bapak Bapak Dewan. pejabat desa dan perangkatnya. Pak Nggih. Lurah asmanipun Pak sinten kalau ngapunten. Menika ingkang rawuh Ibu Kadarwati menika Kadarwati. anggota DPR di Jawa Tengah. Injih pangestu Ibu panjenengan. Kadarwati Luar biasa. Kang Masipun to. Lan menika nggih wonten penasihat bupati kalau sampun keparang rawuh, sampun paring dawuh kita kecamatan nggih wonten nggih. Pokoke komplit iki Mbak Luar karo Mas biasa. Gareng. Pejabat ingkang saged napa nggih berbaur dengan masyarakat niku angel padosane lho, Mo. Ya, betul. Yang mau mendengarkan aspirasi, yang mau melihat keluh kesah dan mau memberikan saran dan kritik masyarakat itu luar biasa. Mugi-mugi Betul. saged momong sedaya masyarakat. Amin Allahumma. Amin. Berkah tur amanah anggenipun mengemban tugas Amin. dari rakyat. Nggih. Luar biasa sekali. Mo. Nyenengke Kula ya. Minimal nyenengke. iso nderek tirakat kayak gitu itu Tirakatan. udah sebuah effort Biasane usaha. nun sewu padatan iki sampun nun sewu niki kono-kono lho Mo. Kono-kono ki anggere Nggih. sebar pidato, penyerahan wayang
Terus wayangan diwiwiti pejabat kondur. Nggih. Ning nalikanipun teng Jawa Masya Allah Ya. pejabat tak sekersa nenggani Nggih. berbaur dengan masyarakat niki ngetokke ora mung laire ning batine wis menyatu kalian piyai Jawa. Lah, kuwi sing paling penting kuwi. Nggih, leres. Karang Jawa iku ndang apane ngerti ora? Karang Jawa dereng ngertos mo. Kajaba kondang pembangunane ya kondang babakan kuliner bakmi godhog. Wah. Itu aku suka itu bakmi godong. Bakmi godhog kok godhog. Enak loh kalau bakminya orang Jawa itu kalau bikin bakmi godok itu enak. Ada endoknya kan. Kadang aja itu beda harga, endok bebek maupun endok pite. Endokmu kuwi. Kok saya mumet Pakai lho. pite Jawa juga. Lah nggih. Apa mainnya dagingnya ireng-ireng. Waduh. Wah, Sik, wis Enak itu. Dagingnya Ireng-ireng. Kalau pite Jawa itu soyo ireng, soyo empuk. Enak. ireng ya nok kok ireng-ireng. Oh berarti iki gak enak sing enak iki. Putih-putih kok. Ya kalau putih kan ya agak alot ya. Ya, wis muga-muga berkah barokah. Amin. Derek memuji warga Karangjoho pinaringan panjang yuswa cinaketing bagya mulya Amin. tinebihna ing memala tinebihna ing sengkala Ya. mugi uripipun gesangipun tansah manggih kawilujengan lan katentreman. Ya. Amin Allahumma Ya, amin. Semangat buat para pemuda. Oh, arep saiki ki arep menaikkan pemuda yang peduli sama warga iku angel lho, Mas. Leres. Saiki wis zaman HP, wis do mikir ke awake dhewe. Betul. Sok-sok meninggikan egonya pribadi Nah. orang gagas tonggo teparone ning Nah. nyatane pemuda Karangjoho sebagai Sok tolak ngelumpuk. ukur dari pemuda-pemuda yang lain kersa budidaya Nyawiji. nyawiji kagem warganipun. Luar Amin. biasa, top. Jos hebat. Nggih. Kok kali saus panglipur, Mas Nggih. Sangi. Menika wonten pundutan Mbak Elisa. Nggih. Dawuh. Langsung tancap menika kagem Pak Dalang ing panggung kula nyuwun caping gunung yang nembang Mbak Elisa. Saking kula Sukiman. Oh, Sukiman iki sopone Sukimen ya? Bojone Suki. Bojone Suki 6. Oh, iya. Suki mingak dulur wedok. Menika ketua kelompok tani ing Karangjoho matur sembah nuwun nggih. Waduh. Injih nika Nggih. wonge pikantuk bebungah Rama Napa? saking pepunden kula Nggih. juraganipun bakso gareng Yogyakarta. Nggih. Matur nuwun khusus kula wau diparingi bebungah. Nggih. Ngendikanipun Mbak Elisa gak sah tak sawer Mas. Lah kenging napa Pak? Wis sugih. Aku terus gagas mo. Pripun? Lah aku disawer dhewe berarti aku jek kere ya. Boten. Ora mungkin. Mergo saking OTW. tresnanipun. Nggih. Amin. Matur sembah nuwun. Matur nuwun iki atensi dari YouTube juga luar biasa banyak. Oke. Ayo streaming engko ya? dituruti ben kabeh padha entuk kemarman nggih Mbak Elisa, Ya. Mas Jajak. Derek Rama. Ayo iki nggo first time dinggo First ngangete swasana. First time niku kali pertama. Tak Kali pertama translate, tak lagu. translate. Lagune aku nyuwun caping gunung ya. Sing nemang Mbak Elisa sing jengleng Mas Gareng Jajak. Oke. Iya, ya. Nek jengleng niki semangat kula. Mugi kauningan para kadang Mas Gareng Jajak menika aslinipun nggih dalang wayang kulit nggih. Oh, napa nggih? Nggih. Sedalang to. Ampun ngaten Mbak. Mengko nggih pangripta lagu nggih Wih. dalang. Alah sembarang napa-napa diayahi Mbak Elisa niku. Alah aja ngoten Oh, Mo, aku ndak isin kok kewuh rikuh kula mengke. Teng mriki mari pasarane jenengan kok Mo. Ora ngono. Wis Mungkin nek jenengan promosike gek ngalih teng kula jenengan piye? ora masalah. Iya, ora rezeki sing enak ngatur kok santai wae. Iya. Sinten sing ngatur Mo? Gusti Allah no. Alah nek dalu niki sing ngatur panitia kok. Kok iso? Lapine ngene. Ayo, kaya apa? Siapke Mbak Elisa. Oke. Oke, bismillah. Saben bengi nyawa Permulaan yang bagus. Aku langsung takjub kaget. Kandhani kok Marem. marem. Mbak kowe muni arem-arem ngono Mbak coba. Arem. Alah, iya. Alah. Marem. Marem.
kalimatku mongkok. Mongkok. Ya. Bener ki muka. Dadi ayo ya gone ndek iki. Tapi ora gumun nek sepisanan ya pancen mantep-mantep biasa. Iya, betul. Nembong kok kaping pindho ping 3 50 wis. Lemes kamu lemes. Aja kenyek wong lanang, Dik. Cilik-cilik wong lanang mentes rasa tur bakoh. Ah iya. Nane Aku kok, Dik. Buktikan. Ayo to. Aduh. Yen memaca mong karo janur kuning. Oke, mantap. Piye? Yo, jos. Sido gelem tak maru ora? Rung. Weh, Wong nek nandingi jejan yo aja pisan pindho. kanggomu mantap ta Mas Gareng. Kanggo Enggak. Mbak Elisa itu belum apa-apa itu. Lah kok jenengan saged ngendika ngaten? Anu nek ngerti katuran gak nih Mbak Elisa. Beliau Nggih. itu kan orangnya itu smart, cerdas ya toh. Cerdas. Dan dia itu periang, Nggih. energik ya Nggih. toh. Heeh toh. Nggih, Wonder leres. Woman. Leres. Powernya ngeri. Lah nek mong kaya sampean ngono kuwi lagi ping pindho ping 3 alalah delok wae. Genep ping 10 tele-tele wis ta. Iya. Nuwun sewu mo. Pripun? Ampun sok gampang batang saka ngarep nek durung ngerti tandang gawene mo. Wah. Aku kok janakane wong Purwodadi re. Waduh. Ya, coba buktikan ayo. Lagi ping piro ki mau? Lagi ping Kalih, piro? Mo. Pindho. Oke, lanjut. Ayo. Nek ra malah kono dhewe sing menggeh-menggeh iku. Yang kelima masih kuat. Piye Mbak Elisa? Beda, udah mulai ada penurunan. Tadi yang pertama enak banget ya. Yang kedua? Sing keloro juas, mantep. Peng pindho peng 3 5 iki mau rada melorot. Nah. Rada medun setetek. Yo. Sik. Hop. Sik, setitik apa setetek? Ya mau ngendi Bingung aku. rodok medun piye? Agak turun sedikit. Oh, sedikit Rada toh. medun setetek. Wah, kupingku ki bosok tenan kok. Mana mo? Iya, kupingku ki lho. Agak turun Njenengan mau anggenipun mireng pripun? setetek ngono apa piye mau? Ya kan, Sing bener piye? Basa Jawa itu setetek mbok setetek suwi-suwi tadi bukit. Setit. Piye? Gono dudu. Tujune kula iki yang beriman momo. Upama aku ora beriman ngono ya samoh ndek iki sore pisan. Ya arep maklum wong Mbak Alisa ki ora kagak. Asli pundi Mbak panjenengan, Mbak? Gula seko toli-toli. Toli-toli. Itu Sulawesi. Sekol toli-toli karo Toli-toli. sekol lambelu. Lambemu dhewe. Wis tau roh ronggone. Iki. Waduh. Lah apa? Kok kene ini cangkem. Waduh. Cangkem itu cara elek, cara apike tuk-tuk. Tutuk ya. Aku mlaku wis tutuk nggone. Lambelu dudu buka ning kon Google Map. Buka tulis lambelu. Lambelu. Kok toli-toli. Toli-toli. Terus dijembeng, ngono dijembeng di zoom ngono aja. Ketok engko nggone nyendi kono kuwi. Set situ. Diperbesar, diperlebar. Basa Jawa, Mas. Oh iya dijembeng-jembeng, Ya, bener. bahasa Inggrisnya di zoom in. Iya, Zoom iya. in. Bahasa Indonesianya diperlebar. Basa Jawane? Jembeng. Oke. Oh, Aku wis bayangke upama anu ya. Bener kan? Oh betul. Aku itu dapat kosakata. Kamu setetek-setetek sudah agak baik ya. Aku suka setetekmu apa? Sedikit belajarmu itu semakin baik. Wes saya mundak. Nah, sedikit belajarmu semakin saya mundak ya. Iya, kamu support aku kan. Oh, aku support banget. Aku suka dengan itumu apa? Karya belajarmu itu bagus banget. Karep murek wis Ngono kakek. lah. Tandangi meneh ya.
ya. Oke, ayo lanjut. Masih semangat kan? Oh, masih. Kalau yang kurang semangat diombe di degan dulu. Mau ngombe degan dulu. Apa? Ngombe degan. Niki disponsori Degan. Degan. Degan jeli Mas Saipul, mangkat Iya. matur nuwun Mas Saipul. Matur suwun. Nggih, matur suwun, matur suwun. Ayo. Degan. Arep Sampai pundi? mana aku tadi lupa. Dileng-eleng sik no goleki sik Pacitan ya? Heeh. Oh iya. Rodong idul. Oh kuwi panggonan, Pak. Iya. Pacitan